penak kiai yo. Mendino enek cah sowan mene dhuwit, kiyaine sugih. Santri jadi alat kiai memperkaya diri, omahe apik, magrong-magrong, mobile mil. Soal umat maring-maringi, biyen Nabi itu diparingi sahabat. Ora mek kur sak repes rong repes. Nabi dawuh, aku arep duwe program ngene. Sapa bantu? Abu Bakar para rawuh. Nabi, seluruh harta yang aku miliki, ambil semua sudah. Monggo, sedaya. Lah, kowe ngengeh apa nggih keluargamu? Kula mboten ngengeh. Cekap untuk saya cinta kasih sayang Allah dan syafaatmu cukup sudah. Abu Bakar rame kurmai 100-200 kabeh bondone diwehne kuwi lho ya ora apa-apa. Wong atase santri wae 50.000 kok dadi geger ngaji yo Kang Tran. Gitu. Ngaji oleh enggak ngerti. Halo. Terus nyun sewu. Kiai nerimo sowanan terus ada yang bawa. Niku mboten bendino. Lelek bendino sowanan kapan ngajine ngawur. Buka sowanan itu hanya sesekali. Itu pun kalau ada yang nyangoni nggih mboten kabeh. Sedaya tamu ya diparingi dahar. Aduh. Lamun oleh dari situ sedina ya gak sampai 2 juta. Ngono ya dipaitu. Deloken artis lho sekali manggung piro kuwi. Iso 100 juta lho. Deloken Ahmad Dhani ku sekali manggung piro kuwi. Rosa sekali manggung piro kuwi. Mongol tukang banyol kuwi stand up kuwi sekali manggung piro ngono ra mok rasani Tran. Ngono ra mok direktur Pertamina miliaran, direktur BUMN semen miliaran. Wong atase kiai mek kur atusan ewu 1 juta 2 juta kok cek kebak. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.